Ya Allah, padha ngerti apa ora sing artis dibelanjani 200 juta jarene mek titik. Ya Allah, aku ngene. Sarwendut iku. Heeh, lek aku lak ya mulya temenan ta bojoku wis aja lapo-lapo wis kuwabeh. Tak siapno Mas yo mancing, tak gak apa-apa tak sangoni, tak bontotno lek aku ya. Lek sampean ya apa? Lek aku biasa wong aku mek 500 juta sak wulan. Ya Allah, jene sampean wong sugih. Aja iri. Ora iri lah lek aku 200 juta. Ya tak rajakan ta katene ngopi. Wis Berangkat. Kapan pokoke sembarang oleh. Siji gak medok. Arek iku ngono. Lek sampean, lek sampean awakmu Ndut, masa aku ra dibelanjani ayo gak apa-apa tak openi bendina rek. sing penting lanang ngono Ndut. Iya, sing penting bengi ana sing kusuk ngono tak. Padahal niku kusuk. Atene mangan opo kok niku? Gak apa-apa aku tak sing bekerja ngono lho. Aduh, Mulia dadi bojomu Ndut. Oh, lah 200 juta lho bayangno alamat. Lah iya. Aku iso tuku sembarang kalir sama iso kinyis-kinyis ta iki wajah kayak porselen temenan. Oh, lah niku wong kurang bersyukur uripe ya ngono. Padahal ya gak kirane bendina kate mulya mara dijelok nang ngene mbek Allah. Hancur lho ya. Pokoke enjene nomor 1 rek ya Mas bayaran akeh sementing ora medok wis iya ngono ya Mi ya nomor. Sing gare loro nang ati kok medok. Ngono lho rek. Wis sing penting aku ono lanangan wis. Asok dibelanjani wis masih 200 juta. Sing penting ono lanangan ngono lho rek. Kok niku lek ora kabeh Ndut. Kok iso ngene lho arek iki? Saya rek aja ngrasani artis gak oleh rugi dhewe.